Lah, ketemu neh bolo-boloku kabeh. Wesel, guys. Ape nggih konten ngati isuk malah gerutek tok. Ngurusi tanduran. Melu nandur ra melu duweni. Perjalanan pulang, guys. Ayo leren sik. Duh. Jancuk udah nyeblok. Sik leren sik. Tinggal turu sik lah. Wesele ndak umum bolo. Panas. Panase ra umum. Sing kebosok malah. Tanduran opo iki? Kalah nih karo sing tanding gubuk. Gubuk malah apik-apik ngene. Ning lor dalan kae piye? Padha iki apa ora ya? Oke guys. Komen ya. Ini ki piye ngene iki tanduran ini. Piye welek. Ini ki. Racak bolo. Sing petani-petani senior lho. Ini ki piye ngene iki? Apik ora ngono. Ketimbang kaya kono yang dhuwur ae. Del padha bareng karo kene iki. Padha bareng tandure. Tapi kok kaya ngono, ndek enek blas kae. Jan. Nah, nanduri maneh, bolo. Mulih wesel guys, tas leren tok. Melu nandur ora melu. Duweni gur bayaran tok. Piye ngono? Ya. Jagunge wong iki dikira jagungku. Tapi yang nandur aku ya sing panen aku. Tapi duite lek didol ya sing duwe Tegal, sing duwe Bawon bolo. Ya wis ngono sik engko tak lanjute lek pas karo mulih. Arep leren sik istirahat. Wesel awake wesel bolo tenan sumpah. Wis ngono sik ya, oke. Oke bolo. Tak lanjut neh, tapi tak linting sik arep mulih. Iki ya. Sore. Oke, yo. Karo mlaku. Perjalanane adoh. Lah sing kene padha, guys. Sing kene padha bolo karo iki.
panasnya kayak gini. Panas. Pule. Wet pule. Wah, lombok gedeng. Mau ngunduh bae. Sulap. Cek adoh. Robi ngunduh wis ditahan turis di Mas. Nek wong gelem. Nek wong gelem ngunduh. Weso. Mak, kesel mak. Mangil rong mulih bae. Kesel mak, kesel. Adoh, sian. Turun gubuk. Parkirane. Aduh. Dor dolanan karbit. Tilas garangan tok. Garangan bolo. Zaman cilik aku ini renang.
Cilik aku mbiyen renang. Nanti ya telan gelanggar. Saut bola. Saut. Ah. Enggak gila-gila nih. Banjir sobek. Rasa liwat. Anturi gedang. Seranduwe kedung kaline. Kesel mak, kesel. Biyen kedung ya. Kayak gitu kedung. Wah letok. Wis ngono sik ah. Tak lanjut sesuk nih. Penting gawe konten yo sitok-sitok. Gawe konten akeh ra iso. Yes, cukup semono sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share.